Coba lho, jan wong ora duwe sopan santun. Bature iki sik nyamaki lho. Nyame layangan so wis ngumbulne jan ra patut. Ora duwe tata irama sopan santun belas wong iki. Bacot tak terano. Klek-klek layangane. Bature sik kaya ngene kok. Iki ngarep pesenan bolo. Grosir toko. Ya suarane. Jan ngijeni bolo. Ngijeni, wonge ngijeni. 110 cm iki diredikan segera tayang.